Sapa? Nami kula Tarka, menika adi kula Sarka. Kowe tukang satang pinggir kali kene. Inggih Gusti Patih. Ngene, tak takoni kowe jujur karo aku. Inggih, keparengipun kowe rak butuh dhuwit to. Mestinipun betah napa Gusti Patih badhe maringi. Neming dhuwit kowe njaluk pirang miliar, omongo. Mesti tak wenehi. Ning aku njaluk ijol. Lho, ijolipun menapa? Prau kula menapa dos pundi? Menika namung wujudipun saking kayu tur nggih awon. Ning nek panjenengan gelem numbas kula remen. Ora arep tak nggo ngopo. Kowe tak wenehi dhuwit sing akeh. Ning kowe kudu ngiklasake pati uripmu. Lho. Tegesipun aku Patih Ngastina lagi golek wong supaya gelem dadi tumbal tabuk tawuring peperangan Bratayuda sesuk nggone bakal dumadi. Kudu ana wong sing iklasake pati uripe dadi tabuk tawur kemenanganing Kurawa. Terus kowe tak neidit wong siji 10 miliar ning tak pateni. Lah njuk ditenggo ngapa nggo nguruki apa piye? Nuwun sewu panjenengan menika. Nuwun sewu piyayi ning nek ngendika kok ora kepenak ning ati ta. Terus kula niku diparingi arta kathah ning ora urung dipateni niku terus lek kula ajeng urip seneng pripun? Lho, dienggo anak bojomu. Dienggo anak bojomu men anak bojomu dadi wong sing sugih, anak bojomu ora kekurangan. Ning ya kuwi kudu tok totohke patimu dadi tabuk tawuring Kurawa. Oh, lah mboten saged Gusti Patih wong anak kula ijik cilik-cilik. Anak kula tasih alit-alit. Anak kula nggih isih cilik-cilik malah niki bojo kula meteng. Nek bojo kula meteng kula tinggal mati sing ajeng ngragati bojo kula sinten? Wang! Terus tuh pateni wae. Mutar ngomong ya. Aduh Raden, kula sampun dipun pecahi Raden. Lho iki mengkon modar ngono. Omahmu ngendi? Bojomu sing ngendi? Anakmu sing ngendi? Mengko diragati karo Kurawa. Ning kowe saguh mati kanggo Kurawa. Kula mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas.